Pemunduta Rukmi ngono cacah ya. Ngapunten aja salat ning kono to. Mboten. Lho kok semaput ning kono ki lho. Sampeyan ku lek gletak dadi ingkung lho. Cacah ki kudu genduren lho iki kok. Aduh. Lah kok soleh kok kliwat kok salat kok ning kono kok. Masaku. Pancen niku ning jaba nek rokmi niku. Nggih, nek rok niku ning jaba. Heeh, bedane karo rak niku wadah piring. Piring niku nggo mangan. Dadi semangat hidup mangan ramangan pokoke mangan. Ngoten. Mila niku pentasé teng Nganjuk. Nganjuk niku mangan kalih ngunjuk. Wong ngono. Nggih. Iki ning Jabon. Jadi Jayalah dan apa? Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane pacarku ya dalang lho. Lemok wis to, ayo. Wis kono. Kon ngapa iki kon Aku ngapa? wedi nek diomongne. Diomong ke sapa? Diomongne yangku. Endi? Eh? Oh, kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Kandhane kok.